Wangi teko wonge, wonge teko. Lah ya iki sing ditenteni. Enek berkat e suwenengmu koyo lele disingi. Yo ben to sik kowe ngerti piye mak e berkat. Ena apane om padha-padha lek sego lo. Paling iwak yo mek iris cuwilik ngono. Kuwi bejo iwak, kadang ndok, priangur dadar dhewe ngono lo gedhi. Yo ben yo, ben, yo ben. Kenduren kene sapa Pak De? anam. Lha kuwi nyapa ma jejog ning kono kono. Alah wong mikur berkat sapuluan mbok ben entek ning wong loro ke mau lho. Aku ra kebagian ora apa-apa mikur ndok. Wah dadar dhewe mburi kono malah gede Bocah ki pondok pamite Buddha sekolah bendina mampir rumah ya ngono kuwi. Angel diomongi. Berkat ki tre padha-padha <tipasuk> segone, padha-padha lawwe tapi didongani wong akeh blok. Wong akeh lho paling yo miskin kabeh. Eh eh tangkemmu, awake dhewe ora rodongane sapa sing kina bulan orang ngerti amine sapa sing diijabahi pangeran. Isa uga dhewe urip tentrem mergo dongane wong miskin kuwi. Aja biayaan weh. Njir, lek urusan karo malaikat, wong melarat lebih dekat. Tapi lek urusan karo bagus, yang punya pulus pasti lebih mulus. Yo ora Dati yo sugeh ncabdek karo pengiran yo iso sake to dati sugeh tapi medit nyepe karo wong miskin ga peduli karo anak yatim paling parah wuih lali jakat <tip> sukiho pondo paling yora dikowo mati ya sake to sugeh pekak yang unuk kudune pondo akeh yang dikowo mati dikatot ni ngubur masamu nengkono ini Indomaret <tip> ono carane sugih dikowe mati ki saurunge mati diterne dhisik. Nggih bangun masjid, nggih bangun musala, nggih munggah kaji, diterne panti asuan gawe wakaf, bangun madrasah, pondok pesantren. Nyaworne utange tanggane. Ya enggak segitunya, tapi lek iso ya apik pol. Lek enek tak daftar dadi tanggane. Ngarep banget. Kenapa malah ngoyong-ngoyong gas barang ini lho? Nyokwe iso moco? Beh, kenapa kan datak iso moco barang ini? Kabe uangnya iso moco mbode? Lho, ini bedo, ini anggil. Lah, lah, omegur tulisan ini lho. Arba, tulisan Cina, tulisan Londo, tulisan Arab, tulisan Tarsan ini aku iso moco. <tuk> Dacal aku sing hijrah, aku iso moco. t u t T-U, m a G-A, s t u <laughs> leceng bener biye tuku egas iki duwite kentang budal lho wajang kre <tip> ues kentang dikongkon mbahut <tip> sing wayahmui lho beh nyapu aku wongkowe oseng dikongkon dikongkon wong tuwe kentang budal timpang wong inge budal dewe lho malam roto li pedah ne hehehe <tip> ues kentang budal hehehe <tip> pade ojo kok tinggal lungu ato-atoyok iki mong kok tinggal kendurenta lho Wis masalah yang sangat besar. Masalah besar opo? Takono cing, aku tak golek gas. Ora masalah kecil jangan dibesar-besarkan. Tapi masalah besar jangan dianggap kecil dan jangan pernah lari dari masalah. Aku lho lari dari masalah. malah mencari solusi dari masalah tapi menimbulkan masalah baru yang lebih besar. Masalahe iki lho apa? malah yang kelengkelan dhewe. Bekini ceritane Pak De. Pada zaman mau intine le intine, intine, intine mbok dhe tetas bungkar pedha. Ora ding, wong bane le makur tak cepot ngarep karung mburi ngono tok. Tre ora muni kok mogok. Lah iya, wong ya wis dibalekne wis kena nek neh lho ya. Mangkane terno wong tuwa ya aja kon pedan dhewe, malah mundhak repoti kowe dhewe, repoti wong akeh barang. Ala yo ngrepoti aku urusi nyogo kuwi. Lelek wong wedok pedan dengan ciri khasnya reteng ngiwa mandheke ning tengen mlakune lurus. ne mumetne petugas. <tuk> Namanya juga mama emak pues mulai, mulai menghardik. Dilok ne ngamuk, ora dilokne ngamok, tuman. <tuk> <tuk>